Petro kok PP apa ya. Matur suwun. Aku terima kasih lho karo panjenengan Mbak, luar biasa sampeyan iki nyatane usum bintang tamu menika nggon dibut tok. Ning panjenengan nganti tetap pagi, ngantek saya ini sing tetep ya iki bebarengan karo kanca-kanca Cakra Budaya. Oh no, terima kasih. Yo kangen kapan dulu zaman masih ikut Pak Seno itu jenengan yang duduk saya untuk ke Jawa Timur. Iya, biyen Mas sing demo sama sing rada aneh nek omong kae aku. Wah anu to, Elisa alasan gunung-gunung. Ayo tak goreng tang yo bareng karo Mas Ino Ayam to iku pas pertama tak jak. Ning ora apa-apa penjane, ora apa-apa digowonen. Alhamdulillah ning kangen banget. Iya no. Seneng kula nek bisa ikut sampai goro-goro niku. Iya, alhamdulillah matur sumbang nyatane iki sing sing luar biasa lho. Pung, mampu ning Bengkulu. Pung ning Surabaya. Pung ning Iran. Aja melu perang. Ana bom. Ana bom tok. Iki kok goleki kanca Eka. Iki pelawak kobong. Pelawak gampang kobong dibom maksudnya ngono. Kebul lebar. Nggih. Cuman lagu Mbak Elisa karo wayang apa? Karo wayang Apa? Lah yang jenenge sapa bojone Kresna ki nek bojone Kresna Bos Rokmini lho. Ngawur ya, kuwi jenenge Dewi Sepan. Aku ya Jare Dewi training barang. iya no iki Dewi anu senengane cacarek dong menang Dewi C nek. Kayak megat Bos. Aku ora kanggo Dewi C. Iya, kuwi kopong Merabu iki kowe. Lumayan pun. Oke. Menika ya anu Mbak, darah seni. Ibuke sinden, bapakmu supir ya. Saya mek gandol tok kae iki ora. Bapakku ya pengusaha kok ya. Iya ora apa-apa. Ya dongake hasil kok bapake. Nek sampe kae penting kae Bos. Iya, karena hasil tidak akan mengkhianati oleh usaha. Nah, karena hasil dan usaha itu saling setia. Kadang ya usaha terus orangnya hasilnya berarti. Ya kudu tetap setia. Lah sing setia sing rene hasilnya iki malu Bos. Lah iya. Bapakku Bos. Lah domo. Aku tak sewa amplop rumah aku. Kayak setia loh kayak masih orangnya hasilnya. Untuk warga masyarakat Gondang Legi, Mbak Elisa memulai isu diaturke nggo nyeger swasana manut sampean, manut panjenengan. Belok barang. Iya. Nggih. Gula ya. Oh, jeneng gula. Iya. Kuwi tembang lho, Le. Jeneng gula kuwi bayangmu gadokane. Jeneng gula kuwi tembang. Kowe aja lali entuk jeneng Lali. Blatik iki manuk neh iki. Aku babakan manuk suwun. Iya, aku ora kututmu mok cet aku ora. Iki karyane cacah iki lak iki to, pirang-pirang dina tak perkoto aja ngantek dolan aja ngantek lunga digrenjeng kae ndase manuk kae. Iki nek garapane mlebu Bos. Apa? Manuke Mas Nore mau lho. Kon grenjeng. Engko lek ngecat aja dipes lho ya. Dikai galak-galak tok ngono ae. Ora kuwi dadine ula-uling tak sampluk mayaku. Lah piye Bos? Jeneng gula. Mami bawa menapa anu nek khusus penjan los mawon iki. Derek mawon. Derek bawa ya oleh. Dawa kok dawa. Oh, ngeten nek ngoten langsung nggih. Langsung aja. Langsung. Jeneng gula itu dene Lali. Ngono. Susah sapa senang kali terus.
Mbak Elisa iki anu kok, iki presiden mijil saka Sulawesi ning nyatane gelem geluti karo kabudayan Jawa. Jan menika kuliah wonten pundi, Mbak? Kula sak niki di kajian seni masyarakat program doktoral. Oh, kajian seni Ya. masyarakat jadi panjenengan terus kaji ngene nggih. Heeh. Apa Mbak? Mengkaji. Mengkaji masyarakat iki lho. Nah, masyarakat. Duwo kok nyawa kok Mbak. Loh, ya Allah kowe iki tau mangan sekolahan ora to jane. Mangan dulu kulino. Wong seta, kowe iki aja gragas-gragas. Nek sajake mangan gurune. Jamane. Iya. Diambane bisa meneh ya Kabarus. Kowe digawe ning panggilan Sunda Melaku. Oke, ya weh, hasilmu. jenang kula iki nek dinembangke Mbak Elisa iki wis ya. Jenang tenan ngono. Heeh, modele kaya jenangi tenan ngoten. Kelet. Kelet kok kelet. Tumasaku apik ambo penjiwaane. Dadi terlalu penekanan makna nek gambare jenang ya kaya jenang tenan. Gambare gula ya wis orane gula tenan kemlamut lah cara ngono. Kemlamut iki piye kemlamut? Kemlamut cara degan